ngambara ing awang-awang ayo gendok Siska Arum ngelangut Chandra Kirana bebasan Mbak Aniza Bu tepi narapasing mega berngiteri jagat ngulandara ngambarangu ngai gagasan satemaki nawa ngimpi arep nyandi sepindah malih sumelo atur nggih B 778 KB 778 KB ora ndek anak nek iki ora ndek anak cetha iki tulung nggih tulung dibantu apa neh iki mobilnya godor pres ae yo ora ndang dipindah godor pres Mas Dukul godor pres iki siarke sik Mas Dukul siarke sik kuwi lho siarke Wih barangnya piye lho Mas? nanti Bapak Ibu yang memiliki kendaraan dengan nomor polisi B 5727 AK untuk digeser karena ada kendaraan lain yang mau lewat. Nggih, matur nuwun. saya mohon waktunya Ya. saya punya ketegasan Pak untuk Jokowi. mobil selanjutnya nanti ditunggu satu lagu. Ini nanti nggak bisa nyanyi. Iki Pak Delandung sing cangkeme akeh kae. Udah. Iki Pak Jokowi. Ora cak ngono ki, ora cangkem Aja ngono, aja Iya, ngono sing kuwi. sopan. Alus. Lah Ora ada dek iki musuhane nang kene iki sopan. Iya. Aja cangkem. Lah terus? Congor. Saya nemen. Aja. Nyanyi ya, Nyanyi lah apa sapa sing ngomong nek kono gulung-gulung. Duet wong telu, duet wong telu. Iya no. Lah iya. Sapa sik iki? Aku sik no. Ya wis, nah, bukan. Sik. Kono sik kok ndak nek aku sik gelo. Biasanya lanang sik gelo, Mbak. Nah, engko nek wis ana wis kayak aku. Apa kuwi? Wong nyampur Sepil sari. gon video, sepil. Halo. Lho tenan to. Ayo. Seripet lendeyane nerake simen ganjas lobes wiragane
aduh mesem sepet madu Anores rontok tak gandeng melaya aku moyo Ingine saiki berat iki Mobil neh iki engko. iki perjanjian. Udu. Awake dhewe iki neng kono kena musuhan, kena do sengitane neng kene iki saling menjaga. Menjaga. Ya kudu ya ngene iki gentenan ngene iki. Oh ya sing mbok tengete kok kene menjaga apa? Menjaga. Maksudnya Menjaga aku. apa to, Mas? Maksudnya ngene lho. Tak Piye? aku lan kowe iki Aku ngono lho, aku ora sangu ngene. aku lan Metu ning kondan. iki do ditimbali neng kene iki kon sing apik. Oh iya, mampir pe. Dame sing tertib. Nggih. Ra kono do uruk-urukan, ra kono desek-desekan. Kabar sing tak tampa iki mau Mbah Mantos ya ana. Ana. Walah. Lha iki mang bar muni lho. ben Iya, kompak kon dalem Tapi wonge ning endi ya? Piantune wonten Suara pundi? tanpa rupa. Lah mula. Aja-aja kek blekok iki. ra apa-apa Mas Tetso ya ora ulah Keramuan Mbah Mantos. ya Mas Kerawan Mbak Mantos. Kek niteni apa apa mriki, Mbah? Pur Ngopo to? Tak kira ki sapa Oh, lah colek-colek. nek 500.000 mantok. pur Iya, Larang. lanjut ya. aku ngecek Sedet sing set peso sangat ibu asono dasar ayu masih kenyang dan jiwa
emosi. Ayo kene iki Marah, aja marah-marah, aja marah-marah. Nek aku izin disangoni cah cilik ngono aku izin kok. Kudune kene sing nyangoni kok malah. Ngono ki cah cilik ngono ku tak ge guyon kon duwite tak etok-etok tak sai gek kok lali etok lali. Ya nakal. Pura-pura aku ki. Pura-pura tak sai, terus aku pura-pura lupa. Ini keluyane ya akeh banget ya. Selain bisa berupa-rupa suara, tapi ya bisa ngutil juga. Ya multifungsi loh iki. Multipalen. Bisa ngutil. Ayo. Ngawur aja ngutil cah. Lah piye? Nolong. Padha wae padha. Sami mawon ya, Mas. Diteruske ya. Ya. Oh, jamku mati. Jam mati tinggu. Mati bangane nganggo sing urip polah kok wingi. Masa wong transportasi entek 500 satu jam ora. Ngawur 500 kok nak sejuta muncul cah. Ayo. Totoke 700 nyepeleki wong ngojek 400. Ya ora apa-apa Mas, rada tidur. Katon bunga yo kang pindho sari kuciwane kabeh mau ucapku nalika semono kon palsu wong ayu. Ora ngira jebule esuk kresek entem. Nah Islammu bagian soswe kok nimlat aku. Suara nek apik ini dioper-oper bae nggih. Apik, cantik to. Awas. Timbangane turun. Hei. Horor. Angger kokean mangan malang rumah saku kok ora ana ring. Boten lho Pak De. Oper sebelah. Mas, aja atu-atu Mas. Sebelah kula to. Ayo. Pak De. Ayo. Sakniki kok jenengan gendut ngono to. Ketoke makmur subur. Oh, rasa seru-seru bojoku mumpung ra melu. Oh ngono. Alah. Yen memajang kebablasan loh. Kebablasan loh. Vitamin. Biasanya ngene iki tukul terus mbobongi sinden. Ayo. Antri sing dhisik. Ayo. Sik, nganggo pedotan. Iki kudu swara kakung. Anjir. Kembang. Kembang
wae. Yo kemayune. Beton. Gunung. Kabeh nganggo etungang kok. Etungang. Monggo jeng. Awas. Lah. Aku kaya bengok-bengok ning alas. Ayo kene le. Arep ngendi wae? Pateni radione iki lho. Ana udan gludunge gede-gede. Elok. Tekan timu. Panas. Ya ampun. Panas ya. Panas. Aku bisa lagi ngaji. Gimana? Mulai muni panas. Panas. Oh, bener lagi? Bener. Oh, gono omahku kono ning Rembang kono. Jo gandul. Jo gendel. Arang to kuwi. Aja mbok gawa mulih lho ya. Panas udan haling-aling capek gunung. Madura ta ya? Bacut kenduk. Bingung toh? Ayo. Ayo. Nadyan wadon Lambene seneng aku. saratna Sore kumandang suarane. Apa setia nikelakon yang ono minum meneh banyu. Ayo ke bro, ayo. Di
Piye joget ora meleter pung-pengan. Wong mrono 50 mrene 50 mrono 50 mrene 50 mendek 350. Tapi jenengan niku melu nyanyi kok mboten diparingi nggih. Aku sing bayari kok aku piye. Rumangsane.
Dimas Tejo dan Reneo ayo nyanyi Dimas Tejo asli kutok kedol amal pamriti nyanyi Dimas Tejo Dimas Tejo Reneo ayo kerja kae wis dong mara pengen deleng nek omah karya Dimas Jono Dimas Jono kowe ndang Reneo Mas Tejo urung selo, Mas Tejo urung selo. Jono waduh Mas Tejo urung selo, Mas Tejo urung selo. ayo nyanyi Mas Tejo urung selo, Mas Tejo urung selo. sing selo Jono Jono Tejo panitia monggo foto Ayo. jenengan sedaya yo pun dienteni siap munggah monggo mriki nak ra melu kok bakal keri Mas Tejo nembe foto. foto urung